Denari kan sampean denari sekasa ngaturi sugeng rawuh dika kekalih wonten ing pendhapi aku muju-muju tak jenenge aku nggih rokok nang aku men rokok wong dene asal matur semanten mugi kula ya. Yang kae lho. iki yangmu sampeyan bojo senajan tak sepo yo kowe ning maturan ngersane sampeyan bojo yo lah Yang Iki wasane injil sekasa